Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami sareng-sareng nderekaken pengaosan kacatet dening Allah, katetetaken dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, mangga rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran mawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pengaosan ingkang sampun kita dipun kenalaken dening Syekh Ibnu Athaillah tentang cita-cita matlab panyubrihipun tiyang ingkang ma'rifat al-arifin. Ingkang cita-cita matlab panyubrihipun al-arifin menika ngungguli panyubrihipun sedaya ingkang suluk dumateng Allah nggih menika para ubad utawi abidin, para zuhad utawi zahidin, utawi para ulama. Iki tiyang sing pun ma'rifat dumateng Allah niku namung gadahi panyubrih nggih menika as-sidqu fil ubudiyah. Teman-teman oleh nglungguhi nganggo sifat kawula lan kepengin nandani nglaksanakaken kewajiban-kewajiban sing kewajiban niku kangge netepaken hak-hak ketuhanan. Terusipun tiang arifin itu mboten purun melu-melu nyampuri urusan
urusan ketuhanan. Ben dadi Gusti Allah dhewe. Aku tak dadi kawula ae. Nah, niki nalika arifin wong sing makrifat niku ngalami proses nglebeti asidku fil ubudiyah niku kadang-kadang enten rasa jembar, kadang-kadang enten rasa ciut. Kata sing untuk ceritane pas dibuka hatinya muka sapa kalau Allah duduk rahasiane takdir ngerti lah dia muridin dia esok enak sing arep mati kafir lho niku lak dadi ciut. Niku namanya qabdu kena gegem koyo digegem Gusti Allah. Enten kalane kadang-kadang enten bastu niku jembar. Nalika kebuka belalah artinya kalau Allah Ta'ala diparingi padang jur diparingi rahasiane takdire Allah dipun weruhaken napa kemuliaan sing piyambake lampahi dipun buka rasa-rasa seneng sing boten nate dirasakne saderenge sing niku langsung saking Allah piyambak jur rasa jembar niku namine bastu. Nah antaranipun bastu kajembaran bunah kalih qabdu digegem rapet sumpek susah niku minangka salah setunggalipun hikmah ingin dipunparingaken Allah kangge tiyang sing marifat sing sakjane niku badhe diproses wae boten qabdu boten bastu piyambake mungkin boten krasa susah nggih boten krasa bunga iku mula saterusipun iki kalih Syahidul Athaillah kula panjenengan dianggep wis makrifat. Iki dianggep wis makrifat mulane langsung didhawuhi ka sira. Nah krana dereng tapi menawi sing ngiraken pengawasan dan sing pun ya berarti klebu mriki lah. Nek sing dereng ya ora usah krasa diomongno sira. Basato bungahaken sapa Allah kaing sira kae wajib tiyata supaya ora langgaken sapa Allah kaing sira dilanggengno ma'al qadhi sertane suasana susah. Awakmu karo Gusti Allah iku sok-sok digawe bunga iku ben ora susah. Benorak terus menerus susah. Wa qadha lan usahaken sapa Allah kaing sira. Allah gawe susah. Wikae layat rukaka supaya ora ngejaraken sapa Allah, ngumbar sapa Allah kaing sira, diumbar ma'al basti sertane kajembaran lan kedua. Mergo lek kowe engko kadung roh rasane bunah sing terus menerus kowe gak sida nyembah Gusti Allah tapi nyembah bunah. Ngoten lho. Dan suami lek kowe dijarno susah terus gak tahu digawe bunah karo Gusti Allah. Bukan dulu mangsa Gusti Allah gak ngeken. Nah suwe-suwe ini mungkin wa akhraja lan banjur ngetokaken sapa Allah kaing sira ditokno anhuma saking bastu lan qabdu ditokno ya ora tau krasa susah
ya ora tau krasa bunga. Napa hikmahe? Kaya takuna supaya ora ana sapa sira ora wakuli sayin kedua suci-suci dunahu kang saliyane Allah, supaya kowe ora menyet lan tidak menisbatkan dirimu kepada selain Allah. Itu dibalik dengan contoh sing cerita wali sing dibuka takdire dari siambak malah mati orang Islam itu cara tantang-tantangan ngoten. Kowe milih mati Islam tapi posisi kehambaanmu sudah akhirnya kowe luwih demen ning gone Islam katimbang ning gone pangeran sing duwe Islam. Paham ya? Islam kuwi alat, Islam kuwi sarana, Islam kuwi wasilah untuk mengenal sing duwe Islam. Ya, nah, nalika Islam sing sarana beralih fungsi menjadi Islam sing dadi merek, Islam sing sarana atau Islam sing dadi merek itu benten. Ya, kowe wong Islam iki jenenge sampean dimereki jenenge merek Islam. Ngoten nggih. Tapi lek jenengan bersyahadat, jenengan bersolat, berzakat, berpuasa, berhaji, itu namanya sampean menggunakan Islam sebagai alat menuju Allah, bukan merek. Nah, kadang-kadang antara merek kalau lakon itu pakai dadi siji. Contohnya Zahid itu tukang nulis, panjang penggaweane nulis, penggaweane gandruk penggawean liyane nulis. Dia ini macul gak iso, dagang ya ora iso, dadi pegawai negeri ya ora iso, isone nek buruh nulis. Akhirnya merek penulis dan pekerjaan nulis itu jadi satu pada diri Zahid. Nah, begitu pula Muslim dan Islam itu terkadang sekaligus menjadi merek dan sekaligus menjadi aktivitas. Nah, ini kadang-kadang nalika kula panjenengan aja ditantang bertauhid dening Allah, makrifat itu mengenal tauhid. Hati-hati loh, itu ngomongnya sak sengaja sampai alon-alon itu bener-bener salah paham. Itu ketika Allah nyoba bahwa awakmu ora pakai merek apa-apa, awakmu ora arep pakai merek apa-apa, mergo pancen penjalukmu lak ora kepengin merek, penjalukmu lak kepengin kowe nglungguhi sifat kamu lan menjaga diri sekuat tenaga, kepengin aja sampai melu-melu nyampuri kebijaksanaan Tuhan. Dan aku dhewe sing duwe karep, kowe aja duwe karep, ben aku dhewe sing duwe keputusan, kowe aja melu-melu mutus. Termasuk keputusan kowe Islam apa gak Islam, ya aku iso ngurusi, ora sampe tenan. Nah, hati-hati, ini pancen kanggo sing wis makrifat. Kanggo sing urung makrifat ya. Aja kok terus sing penting lak warak masih gak mangan. Wong nyatane lak gak mangan lesu kok. Ya kudu mangan ngoten lho Mas. Kecuali lek nyata-nyata sampean punya kemampuan untuk bahwa antara makan dan tidak makan itu bagi sampean sama ya monggo.
yukhrajaka anha kaya takuna li syai'in dunya. Kamu dikeluarkan dari suasana dunia dan suasana terikat. Jadi orang bunga, orang susah. Sampai pun kehilangan merek Islam pun orang susah, orang bunga. Itu bukan kok berarti lalu kamu murtad, enggak. Ini dalam rangka untuk masuk ke dalam kedekatan yang lebih dekat lagi, yaitu benar-benar tauhid. Supaya apa? Supaya kamu tidak berbuat untuk selain Allah, termasuk berbuat krono Islam, tapi berbuat krono Allah. Mergo Islam itu sendiri bukan Allah, tapi Islam ini suguhane Allah yang memang harus kamu minum, sehingga dikatakan al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Itu berarti Islam itu sendiri bukan Allah. Nah, kalau begitu, melakukan saja Islam, walaupun kamu tidak perlu punya merek Islam. Tak merek itu, tak merek itu yang penting itu harus lakoni. Lakon-lakon yang diperintah menurut instruksi yang di stempel Islam kau mau, ya kau sekaligus jadi kau laku. Tapi aja terjebak sampai-sampai kau jadi kawan Islam, kau jadi kau laku. Paham ya? Islam jangan jadi merek, tapi Islam menjadi aktivitas yang masuk ke dalam dan tidak menuntut merek. Di sana maka ada inna dina indallahi Islam. Itu bukan Islam nama, bukan Islam nama, tapi Islam yang aktivitas kerohanian, yaitu aslinya aslama yuslimu islaman, kepasrahan total kepada Allah. Yang dimaksud memiliki takuna bi syai'in dunahu, tidak untuk apapun selain Allah. Yaitulah Islam aktivitas, bukan Islam nama, yang dari nama itu lalu muncul kemuliaan-kemuliaan yang sebenarnya kemuliaan itu juga bukan Allah, tapi itu pemberian Allah. Apa bedanya pemberian Allah karo Allah? Ya wis ngerti dhewe rasa ditakokno kan ngono. Apa bedanya suguhane Pak Imron karo Pak Imron? Nah, ngoten lho. Iku ojo sampai kowe nandhangi apa-apa itu untuk ndelani pemberian, tapi kue nanggangi apa-apa ku ndelani sing memberi. Maksudnya ngoten kok. Karena ibadah itu proses, karena ibadah itu suluk, karena ibadah itu jalan memasuki sifat menjadi hamba. Yang namanya hamba itu bukan maulah, bukan bendoro. Nah, berarti Islam itu sendiri adalah proses penelanjangan diri, proses penelanjangan diri dari pengakuan-pengakuan kesempurnaan, yang hakikat kesempurnaan itu hanya milik Allah. Tok sesuai dengan komitmen awal kita, ikrar kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuh. Jadi Muhammad Rasulullah itu aktivitas. Muhammad Rasulullah itu jalan. Muhammad Rasulullah itu thariqah. Muhammad Rasulullah itu kamaliyah. Tapi jangan terjebak lalu kamu menuntut nama, menuntut merek,
kamu menuntut nama dan merek, pada hakikatnya kamu sudah merebut hak ketuhanan itu sendiri, karena pada hakikatnya nama itu sendiri adalah hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisa ngomong ya ini serotok siji, ngaji ini serotok siji, orang kaya sing dikenali kok itu serotok ngamuk al-qabdu utawi qabdu susah wal bastulan bunah jenenge dia ngono susah kali bunah mesti bangsa jero bangsa jero iku minal halat setengah saking piro-piro keadaan kerohanian alatikan ya talawanu kang dadi werna-werna biha kelawan halat mau sopo al-arifun piro-piro wong sing ma'rifat. Wong ma'rifat niku nggih mboten sami enten kalane ma'rifat iku dumalang teng qabdu dan sehingga nangis, sedih, susah. Enten kalane sing bastu bunga. Dan itu juga mempengaruhi kalau dia searif itu ketobaan seorang pendidik. Yang arif pun yang diberi wewenang untuk mendidik juga akan mempengaruhi cara mendidiknya. Nah, arif pun sing pas pengalaman kerohaniannya itu adalah qabdu, maka biasanya program-program latihan untuk murid-muridnya adalah tidak sengsara, tidak riyadhah yang sarak lawah untuk menghayati qabdu itu sendiri. Kon nyere gak oleh muncul, gak oleh dadi wong terkenal, kon delik wiridan gak oleh ketok wong, kholwat nyepi ning jero ruangan khusus gak oleh didelok wong. Itu pengalaman-pengalaman mursyid yang pengalaman usulnya dulu beliau itu melalui proses qabdu. Pintunya biasanya melalui pintu sabar. Ada kalanya seorang mursyid, seorang pembimbing, seorang guru kerohanian itu proses kemarifatannya dulu adalah melalui proses qabdu, kejembaran, kenikmatan, keagungan Allah, pemberian Allah yang melimpah-limpah, dan dia terharu sekali dengan perlakuan Allah terhadap dia yang begitu mulia. Tapi itu dihayati terus menerus, bukan karena dia senang dengan pemberiannya itu, tapi dia senang karena Allah. Sehingga mungkin cara mendidik para muridnya pun agak berbeda dengan yang pertama tadi. Yang baik lek didik murid-muridnya wis sembarang wiridan sak nggon oleh sing penting atine aja lali Gusti Allah. Nampa nikmat sak nikmat disadari kuwi nikmat sing nyenengno banget, ora usah susah-susah. Dunia ya ngono kuwi. Usahanya sang mursyid selalu mengingatkan pemberian Allah. Napa tak boleh susah anu lah, kula anu anak kula kan mboten lulus anu kelas kata entek piro banten lek 3 juta sekarang juta anu ndak kowe sik duwe driji to nggih lek drijimu regane piro oh nggih lah akhirnya menjadi jembatan. Jadi kurikulumnya dari sang mursyid ini selalu menampilkan kemudahan-kemudahan, karena memang pengalaman kerohanian beliau sendiri itu memasuki bastu kemudahan-kemudahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku menawi talawun, ada bermacam-macam orang makrifat itu. Orang utama makrifat itu selalu mengingatkan dosa. Ini semua karena kesalahan kita semua. Ini krono kelakuan yang bermaksiat pirang-pirang anu papat terus akan-akan tidak ada tempat bagi sang murid. Tanya pengalamannya pengalaman ketepet. Dan sing sijine enggak, sijine pengalaman serba mudah. Serba mudah, nyatanya gampang.
Wong mengenal Allah itu gimana-mana mudah. Dan untuk bisa mengenal Allah itu tidak harus terlalu sulit dan rumit. Menyebutnya namanya saja sudah nyambung. Nah, akhirnya diawali dari kemudahan menyebut nama dan macam-macam. Itu pun nanti bisa sampai. Maka nggak perlu ubur-uburan. Yo, nanti lagi nggak perlu ubur-uburan. Mergo enek wong sing mlebu omahe wong, mlebu omahe kanca niku ana kalane sing liwat omah ngarep sing penampilane resik, ana kalane sing liwat lawang tawon sing liwati keceren sanding sumur. Iya dah. Nah, kadang-kadang tidak dibiarkan karena sudah akrab. Sudah akrab terus marifat harus akrab. Orang harus akrab, orang kok terus dijarno ning ruang tamu terus. Ya kalau diduduni jeding barang. Ya ora kok terus dijarno ning pawon terus. Kalau didelene ruang TV barang. Malah kalau ya ora ning jeding, ya ora ning ruang TV, malah dijak ning jero kamar. Nah, jero nek ning jero kamar ya ora ning ruang tamu, ya ora ning pawon. Kalau ya bastu, kalau ya qabdu, nih kadang-kadang Allah juga tidak memberi qabdu, tidak memberi bastu, dan orang perlu terikat oleh kesusahan, juga tidak perlu terikat oleh kedungahan. Dan apa? Dan terikat dengan Allah itu sendiri. Wahuma utawi qabdulan bastu bagi wong sing makrifat iku biman zilatil khawfi kelawan kedudukane khauf wedi war roja wan ngarep-ngarep lil muridin kedua pira-pira murid al muqtadiina kan sing isih belajar suluk. Lek wong suluk baru pada posisi ngabid zahid itu mungkin suasananya tidak sampai pada tingkat qabdulan bastu, tapi baru pada tingkat khauf dan raja. Mereka mulai diancam neraka, diminum swarga, benten diminum swarga malah punya raja, diancam neraka malah punya khauf. Makanya cek kawitan ya ngoten niku cek belajar. Cek sekolah TK niku budaya sekolah lah mergo wedi diselentik mae. Dari segi rasa antarane qabdulan bastu lan khauf kalih roja niku jane sami. Dari segi rasa sami, dalam arti sami niku padha-padha sok ilang sok muncul sing masuk sami niku ngoten. Tapi ya jelas beda to. Ngoten jelas beda. Senenge wong diiming-iming karo diancam, karo senenge wong direken karo gak direken niku mboten sami ya. Nggih. Senenge bocah wis kowe gelem ngaji. Nek gelem ngaji tak tukono sepeda anyar. Seneng apa? Semangat ngaji. Niku jenenge raja. Nah, ngoten lho. Mawas kowe gak gelem ngaji. Tak kampung lho. Nah, niku terus saged ngaji, niku jenenge khauf. Ngoten. Niku kasihin sing kawitan. Tapi mengke harus mulai iso ngaji lan terus pas maca Quran disemak gune karo gak disemak gune. Nah, lek pas disemak gune ya bae gune rego. Nah, timbul kebanggaan, itu bastu. Gune orang ngereken malah ora dibutuhno bener piye ya ora disalahno gak dibutuhno salahe sungguh greweli mocane
malah keburu kabeh. Ya iki jenenge qabdu. Lah mboten sami to? Mboten sami. Mergo lek sing khauf itu memunculkan aktif belajar, ibarat kita belajar. Sing roja juga memunculkan aktif belajar. Tapi lek wong sing pun makrifat pun mboten mikir aktif belajar dan tidak. Aktifnya sudah terlampaui, ini sudah masuk kepada nikmat belajar. Oh, betul. Cak jenenge sami mboten sami. Sami antara qabdu kali khauf mboten sami, antara bastu kali roja mboten sami. Dan wasababuma utawi sababu qabdu lan bastu. Napa to kok enek sing muncul qabdu? Napa to kok enten sing muncul bastu? Sababe iku alwaridati. Piro-piro nur kang tumeka nang ati. Alatikan taribu kang tumeka apa lati ala batil abdi ing atase jero batine kawula wa quwwatihi lan kuwate qabdu wa quwwatihi wa quwwatuhuma utawi wa quwwatuhuma utawi kekuatane qabdulan bastu wa dhahuma lan lemahe qabdulan bastu iku bihasabi kuwat waridat kelawan mulang-mulang kuwate warid sing teko. Semakin rasa ini mesti rasa, warid ini mesti rasa. Semakin rasa dipandang Allah dengan apa penghormatannya, dipandang Allah dengan nama Al-Basit, Al-Hannan, Al-Mannan, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, Al-Wahhab, Ar-Razzaq. Kok asma-asma itu yang mengampil, menggoreskan kesan kuat di dalam hati seorang hamba, maka yang tumbuh adalah rasa bastu. Nah, bila sing tampil itu Al-Qahhar, Maha Perkasa, Al-Jabbar, Maha Memaksa, Syadidul Iqab, yang sangat menyakitkan hukumannya, Al-Muntaqim, yang akan membalas hukuman dosa-dosa. Lek kuwi sing tampil ya mesti terus qabdu. Ngoten lho. Salah sithik mawon kula wis bumi serah kekarep-karep. Kaya ceritanya enten kiai menggoro-goro nyuwul takre tanggone bar mulai kenduan dhewe selilit-selilit untuk ya bisa bengi iki jare dihisab kuwi napa ora ndang mlebu swarga, ora ndang mlebu ya ketika urusan mengurusan selilit. Nah niku iritan yang model itu waris, karena begitu jelasnya proses yang ditampilkan Allah tentang akibat selilit yang sampai menghalangi dia masuk surga, maka takutnya qabdunya luar biasa. Seakan-akan dunia ini menjadi sempit, gak ada tempat berpijak. Maka apapun yang diminta oleh si pemilik takdir, dia berani memberi. Karena apa? Dia diberitahu oleh Allah pada suasana qabdu seperti itu. Ya, enten. Yang itu, gue nanti diceritain. Yang ini rumah sana krono, yang belah gini channel sebetul. Nanti wirid-wirid sih,
piyambake nemu saking abai, nemu saking abai wiridan niku Asmaul Husna. Tapi lek abai niku sing diwiridne niku asma-asma suryani. Bangsane Ajin, Mahujin, ya Asmaul Husna, tapi bahasanya bahasa Suryan, bukan bahasa Arab. Adalah. Mereka piyambake niku tahu mondok, ya, tahu mondok, ngerti bahasa Arab, yang baik ada pertimbangan. Dungo yang paling apik nganggo bahasa Arab. Asma Gusti Allah yang paling apik ya asma sing bahasa Arab. Asmaul Husna sing nganggo bahasa Arab. Ya bae wiridan lho. Akhirnya suatu ketika koyok ngipi, koyok gak ngipi, tapi dia diberitahu oleh Allah setengah ngipi, setengah boten, seakan-akan kiamat sudah terjadi. Dan orang-orang yang beriman itu lek mlebu swarga menurut bayangannya, dia bukan bayangan ya, nggak warid gitu. Itu yang mlebu swarga cukup Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, nanti kepencuit mlebu swarga. Bismillah, nanti terus Bismillah kepencuit mlebu swarga. Ya baik kemana? Sekolah saya mlebu. Wajah-wajah sekolah saya mlebu. Waduh, Bismillah. Aku semburi-buri gampang Bismillahirrahmanirrahim. Tiga dosa penguayai piyambake. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kayak sampai Bismillah. Dan ternyata apa? Bersama itu yang baik nengwane susah meniku-niku. Dipetuli oleh abai. Mereka enak sifat sombong. Mergo kowe rumangsa lek wiridan nganggo bahasa Arab luwih apik ketimbang wiridane bapakmu sing ora nganggo bahasa Arab. Nah, disitulah iku jenenge roh kegaitane hadis mangkana di qalbi dzarratun min dzikri dakhalana. Iku mboten mung dawuh Rasulullah sing enek maknane sing awak dhewe terjemah bolak-balik, tapi sekaligus roh bukti bagaimana proses ketakaburan itu mampu menghalangi orang masuk surga. Nah, usah ya bae, wis sadar mari wis ilang. Usah. Nah, itu konsum. Wonten konsum. Kan beda karo urung-urung waris ngoten niku, nggih. Terus sama nembung krungu. Jadi lho Pak, yang takabur niku mboten iso mlebu swarga lho Pak. Tapi sama nurung tau urung warite niku. Jangan jaga mesti. Lah, itu jenenge kau. Ngoten lho. Niku jenenge kau. Awal maksud utawi kang maksud hauna dalam kono-kono pembahasan iku Allahumma sak temene qabulan bastu iku wasfani sifat natusoni kang sudo karo kang kurang karo nisbati lamun dibandingno ulama maring sifat pokoknya kang sak dhuwure sifat qabulan bastu mau. Ngoten. Ternyata wong iso qabdu bunga terus itu tidak lebih baik daripada yang qabdu. Begitu pula orang yang bisa qabdu tidak lebih baik daripada yang bisa bastu. Sama-sama anak uang wiridan iso nangis terus itu tidak lebih baik dibanding dengan yang baca Quran dari semua bunga berkorasanya kalau ketemu bidadari.
sing siji gak nangis mergo karo Allah dialiri bastunya, sing siji nangis terus mergo dialiri qabdunya. Kedua-duanya ini sudah mergo apa? Sing bastu gak ro qabdu, sing qabdu gak ro bastu. Nah, contoh dia mergo fa innahuma mongko sak temene sifat loro rupa qabdulan bastu iku ya tadiyani ngakibatno karone qabdulan bastu atau matrapi karone qabdulan bastu matrapaken baka al abdi ing langgene kawula wa wujudah lan wujudi abdi. Mergo anane kowe cek krasa susah mergo enek aku sing tersinggung. Nek diteliti ngono, apa kok susah? Mergo cek ana aku sing tersinggung. Sehingga kok susah. Begitu pula nalika bastu mergo enek aku sing nampa hubungan. Sehingga masih ingin nak iso bastu itu terus aja sampai hilang. Ada keinginan melanggengkan bastu. Begitu pula ketika qabdu ada keinginan untuk melepas qabdu. Berarti aku masih berperan begitu. Berarti belum bertauhid yang jernih. Nah, ngoten persoalan ini. Tapi mereka dipaksa itu hati-hati. Sama kok mengkabdukan diri, membastukan diri, orang susah, orang ditangis-tangis loh. Ujian bentuk kok nganu terus nggawa PTO. Ya kan mboten saged gitu, dipaksa-paksa mboten iki rasa. Nah, kami muktilah mongko iku setengah saking kawelasan lembute Allah. Kawelasan lembut kawelasan sing diwelasi sampai karo, ini jadi kawelasan lembut. Nek kawelasannya pakai iblis iki kawelasan kasar ya. Sing dereng ngelat urun, dereng melatih. Tapi muktilah mongko iku setengah saking kelembutane Allah diabdi kelawan kawulane Allah. Takwimu utawi oleh wujudaken Allah ing kawula mau diwujudna bihima ing dalem karo wasfane. Jadi di kalau dikabdu, kalau di bastu. Maknane apa? Nalika kowe dikabdu yo ben pengalaman susah. Nalikane kowe dibastu yo ben pengalaman. Nah, nalika kowe kabdu mboten krasa lek kowe iki kawula sing diperkes, nalika kowe bastu yo ben krasa lek kowe iki yo kawulane Allah sing diparingi. Jadi Allah itu ora mung iso nyiksa tok, mung iso ganjar, ora iso ganjar tok, mung iso nyiksa. Supaya kowe ora kebajek dadi wong lama sing rojak ning ora ana ngamali dinika. Ngoten lho. Ngoten lho. Anane wong niku sodok lama ngentengno njur ngarep-ngarep kok tanpa ngamal niku krana gak roh kesempurnaane pengertian. Bali kok halo Gusti tukang ngapura ae kok. Iya, Allah itu tukang ngapura, tapi sifat Allah sadidul iqab kan yo elek, apa gak mbok reken. Ngoten lho. Begitu pula ketika orang cenderung putus asa, sampai kebacut putus asa, seakan-akan Allah tidak mampu mengampuninya. Nah, kamu kan berarti menghapus sifat Allah Ghafurur Rahim. Nah, di situ maka menungso itu kali Allah kadang-kadang dibal-balan. Kali Allah artinya kalau diparakkan yang kabdu, kalau diparakkan yang bastu, dan kedua-duanya bisa kamu pahami. Yang lama kelamaan nanti Allah akan mencabut kamu, mengeluarkan kamu dari qabdu dan bastu itu. Cara bal ya ora dilebokno gawang rono,
kali dilebokno gawang rono tapi digendong karo sing bal-balan. Yo, ngoten lho. Digendong karo sing bal-balan. Benar lah. Syaratnya pokoknya aja kempes. Aja kempes, aja bocor. Masuk kena ri aja suwek. Insyaallah masa wis biar bal-balan bisa ditangking. Tapi kok dadi bal kempes bal suwek. Dia delek-delek di kalep. Summa suwe-suwe setelah proses bal-balan qabdu basmu itu sering kamu rasakan, ternyata ya biasa-biasa saja. Nalika ndek urung ana memorandum ngono iku rasane, terus ana memorandum ngono iku akibate, ya saiki wis biasa nah. Iki wis biasa wis. Wis menunggu lakone urip itu kaget. Ngoten lho. Anane sing kaget ngene kan mergo urung-urung rasane. Wong niku lek urung-urung rasane, enak ora cek ya ora enak. Wong niku lek ora rasane, senajan penak dadi gak penak. Urung tau rasane sampean kulino sengsara. Turune turu ning kloso pandan ada tinggine. Ngoten upamane ngoten. Ngoten niku suatu ketika sampean bulan ning omahe kanca terus diturokno spring bed. Karena akhirnya malah kali satu. Juga pasti ada perubahan suasana yang namanya transisi. Itu pasti nilainya temiku. Dan ben ora kagetan karo Allah dijeleh ning gastu. Ben ora kaget nampa gastu. Sosok suwe itu dileh ning qabdu. Ben ora ketagihan yang gastu, itu lagi dikai qabdu. Ya engko ben ora terlalu nglangu terlongso, ya dilene ning gastu nah. Akhirnya antara gastu dan qabdu bagi sampean jadi sama. Nah, ketika itu sudah jadi sama, itu namanya ikhraj anhuma. Summa ikhraju muli ngetokake Allah ing kawula ditokno anhuma saking qabdulan gastu. Iya to carane lek ngetokno. Lha pancen penyebab qabdulan gastu mergo aku mau. Aku tersinggung mergo diqabdu susah. Aku tersanjung mergo diqabdu bunga. Nah, yang ngetokno Gusti Allah piye? Aku sampeyan dilebur di Gusti Allah. Dan aku dilebur. Ditokno sangka qabdulan gastu dengan cara difanaihi kelawan soro nirmakno ing abdu. Bisa disirnakno kok terus ora enek enggak? Disirnakno dari rasane. Nirmakno abdu an-nafsi saking awak dhewe abdu. Contoh sing penak lan sing bedina dialami. Wong turu iku tetep urip ning akune wong turu niku ilang. Benar ya? Masa isa alam bedina dialami kok muni masa isa. Jenengan wis bolak-balik fana. Turu sampean turu nglengger sing ora ngipi lho. Nek turu sing ngipi akune sing metu teng jero impen. Turu tapi sing gak ngipi niku sering kaman-kaman. Nalika sampean turu ya gak ngipi ya gak apa. Sing turu bener-bener les tenan niku. Niku upama nek wong ngelem sampean, nek wong maido sampean niku padha persis. Tangi turu ya ora kok terus bunga mergo nek wong ngelem. Tangi turu susah mergo mangan nek sing rasane enggak. Wis biasa petuk ya biasa. Bilang padahal mung berarti paido ndak-ndakan. Iya dah. Tangi turu ya biasa, ora kok terus bunga padahal mung berdilem kancane. Mergo kok nalika turu niku fana. Lebu
mundur sirna saking rasane nafsu dhewe wa baqa'uhu lan mungkin nganggo cara baqa niki sing bener proses wa baqa'uhu lan nganggo cara nglanggengno abet dilanggengno lebih kelawan pengerane abet sampeyan nun sewu sing pun duwe bojo nek isih kawin niku antarane aku wong lanang kowe wong wedok niku lak sing jarak ya senajan nun sewu padha senenge wong lanang nyanding wong wedok ya nek rasa seneng wong wedok nyanding wong lanang ya nek rasa seneng tapi lek nuwun sewu wis klimaks cara munggah gunung kok pucuk niku napa enten rasa lanang rasa wedok niku lho nalika niku sampean krasa dadi wong lanang boten yo ana enak ya jadi itu jenengan nalika niku jenengan fana bapak itu enak langgeng ning jerone enak nah begitu pula ketika sampean nanti sudah ma'rifat itu ada suasana bakok dunia langgeng bersama Allah itu bukan kok sampean bersama itu enggak artinya sampean diberitahu oleh Allah bahwa Allah itu benar-benar bakok karena sampean itu hamba Allah sampean katut bakok katut-katutan nah di situ tuh sudah sebenarnya eksistensi sama sudah hilang kayak ini nun sewu supire bupati ini kula wis nang jero mobil wong loro niku di situ sudah tidak ada sopir dan bupati begitu kedua-duanya naik mobil yang sama dan orang yang di luar itu juga hormat apa harus dipisah-pisah aku hormat bupati kok supirnya gak orang-orang mungkin ngono nah itu namanya bakok pilih bupati nanti loh bakok pirobi dan si sopir tidak punya kehendak Ustaz enggak ada silang karena apa? Ngalor muncul nyetan uang apa cari bupati segala bupati ngomong ngalor ya mobilnya para ngalor dia kasih ngalor orang tak terus buktinya yang mulai ngalor sama ngalor dia tak itu nggak bisa gitu nah itu ketika sudah masuk di dalam mobil maka jadi bakok nah, nanti kok masih pisah lalu kok pada acara besar si bupati ketemu dengan mungkin kiai besar juga jagungan yang dalamnya kiai nah, sopir itu juga gak dilihatkan sopo-sopo hilang mana dia ya orang ngerasa jadi bupati tapi ya orang ngerasa jadi awak itu mereka gak jadi supir bupati tapi belum bakok niku namung biasa apa solek bakok yang ngono tenan ya mbong padha urung tau kowe terus nek njok padha Joko kok nyeritakno malam pertama ya sembung tapi bagi sing wis tau malam pertama mesti paham ya bisa saja sampean bayangkan sing Joko-Joko bayang nolak paling yang ngono iko kumpulnya lanang wedok ngaku ngicipi sidik pacaran ae
nyanding tok rasane ngono berarti diterusnya paling ya ngono iku tapi semua anu tetep gak sama. Mergo enten sing nekat membapokkan diri tanpa menikah, moro-moro melakukan perilaku seperti suami istri, bisa mungkin merasakan nikmatnya, tapi ada beban kesalahan yang itu tidak dirasakan oleh orang yang menikah. Tetap gak wajar. Wajar juga orang wajar. Nah, karena itu betul sami banyak. Wong sing pun dua pengalaman kemarifatan kalau sing boten tetap betul. Tapi yang penting kalau langsung mari ojo pisan-pisan ingkar. Ojo pisan menganggap konsul sama itu gak mungkin, kok gak mungkin dia menyatakan dialami kok gak mungkin. Dumugi kula panjenengan sedaya dipun paringi suasana keriduan dengan kita tampi saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulullah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad